Bermotor. Apa tadi? Ketekan. Loh, berkat. Berkat apa ini? Tangop gak ya, Dok? Apa tadi? Ketekan. Apa? Bermotor. Ya rame lu. Ayo, yuk. Iya, ke. Pangan dong. Goblok. Kenapa? No. Tawan. Ini mau kena tahun ya. Iki lho, budeng budi. Kowe malah mbok tinggal rolas-rolo iki lho laro piye ngene iki. Ranti ra. Ayo bentar ayo. Ayo ra, bingung asat teh. Lho. Kowe lagi ngomong. Larane. Di lumpur. Bingung asat. Lumpur ora gimana ta? Lumpur. Ah mulai bingung asat tok. Mulai aku lapo. Iki mati. Mulai. Senang loro memang ya. Ora temakna. Sira lu wis.